Rama sumya pratangga Hindu yat amun lir gumampang maledek mancolot putus sing sewang ulun. Wah, wonten menapa Paman Harya? Anak Prabu Wirambo sampun nampi dawuh kaliyan ingkang Rama bilih dinten menika meh kasembadan sedyaning Sata Kurawa. Wah, inggih. Lajeng kula kedah menapa Paman? Sepinten bangganing negari Ngamarta ingkang sakmangke sampun kecalan kekiyatan. Liripun Pandhawa sampun boten wonten. Mongkari mbuh esuk mbuh sore kula aturi nyebar prajurit sandi miwah dipun kepung keblat papat dinten mangke negari Ngamarta tentu rubuh nggih. Wah. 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 Maju. Wah. Yo. Maju. Salah. Haha. Maju. Royok. Remuk. Yo. Maju. Serang. Sapa iki? Yo. Wah, kurang ajar temen. Prajurit saka ngendi? Ngrocok kaman tanpa nembung. Tujune lagi metu kutha. Iki Antarja. Remuk. Yo. Maju. Loh. Antarja ngamuk. Wah.
kamu. Wah! Ah! Wah! Wah! Sing jeneng Antareja apa iki? Iya, aku. Wah.
kulite biru. Iya. Ndok bebek. Wah. Antarja nggawa apa? Ora nggawa gaman apa-apa. Wah. Remuk gadaku. Ajur dadi swalang-walang. Wah. Dah. Oh, awas. Apa iki? Nggawa godhok ayo tibakno. Ngendani. Nek ora ngendani, temomo ajur dadi swalang-walang. Nyo. Tadane. Hot. Wah, lho. Mletek metu kinine. Wah. Hot. Wah. Iki apa? Wah, edian. Nyo. Wah. Out. Oh. Wah. Ngono kuwi. Siji cepake kene. Kok diomongke. Iki nek disampluk rene kono karo ngono. Lho, kok rene. Oh, bedok iki. Wah. Wah, kok ngledak ki piye? Aduh, Kakang. Kula kawon, Kakang. Kok kalah ki piye? Wah. Tumenggung sing nyepake gaman iku ora. Ambuk dikandani mau ora kulino. Lah kulinane ora ngetutke aku. Tangi. Waduh. Wah, Kang. Piye? Kae mau sapa? Raden Antarja. Lho. Wani karo Antarja. Apa sing tak wedeni ning nyatane aku kalah. Aku nyandak gaman tak kampleng iki disaut aku nggawa tumbak. Tumbake ditamplek aku arep njupuk tumbak liyane ora enek. Oh, kowe kuwi nek ngajak tumenggung ki digladi sadurunge. Oh, lah nek teko mesti telat. Oh, sirku kuwi ya ngono kuwi. Mbok set. Mula wong aja kulino diladeni kowe. Ha, mundur kono. Nggih. Yen pangapunten. Ya. Wah. Panuk semanik jajalanat. Antarja, apa-apamu? Ora ngerti iki patih Kundara Nangga. Iya. Maju sak balamu. Ora bakal tinggal ganggang colong mlayu. Wah, tidak.
Antarja kang kaya kuwi ana paran. Ing kene margane patimu. Ngatos-ngatos kuwi. Rasa diweling gedhe tuwa dadak diweling. Ha kok menawa mungkin. Anak Pandhawa niku ambak isih nom-nom. Wah niku kasektenipun ngungkuli gerangane. Apa iya? Ha nggih ngoten. Upamane nggih niku sing pun maju niku sing jenenge Antarja. Liyane nek sanesipun wonten naminipun Gatotkaca. Gatotkaca nggih. Gedhe ndi? Nggih sami. Dedeke sami. Menangan ndi? Wah, luwih menangan melih merga niku iso mabur. Mancap pundak nguntir gulu sampean bali pun mboten duwe mestaka. Lho, aja medeni aku. Mboten medeni nyatane nggih ngoten niku. Dereng melih sijine melih adine sing jenenge Antasena. Lho, Antasena karo Antarja ki apa beda apa padha? Lah, kantun cara pundi? Enten sing sami, enten sing niku adine. Benten-benten. Lho, nek sing beda, nek sing benten nggih padha sektine. Antarja niku iso ambles, nek Antasena niku nggih iso mabur, nggih iso ambles, nggih iso ngambah banyu, nggih iso ngilang. Lho, medeni. Duwe upas siji iso nggo nguripke, siji iso nggo mateni. Jenenge upas warayan. Lho, dadi mengko yen balane tak pateni saged diuripke. Lho, medeni. Oh. Nek pancen wani nggih, wani tenan. Keplono saka kadoan trajange. Monggo. Ning nek ajeng mangkat mang pamit riyen kalian griya. Kok pamit? Lah nggih ngoten. Lho, kowe ngino. Semelang aku kalah. Lah mbok menawa adat sing pun nek perang mungsuh anak Pandhawa niku mboten enten sing mulih wutuh. Lho, medeni kowe. Oh, medeni. Napa Mbah? Lah, ini. Kae tak bedhek kuwi ora bakal menang. Lho, nggih, wis kena. Mangkate kae Jemuah Kliwon. Jemuah kuwi 18, Kliwon ki 17. Loh, hitungan ngendi lho? Hitunganku ngono kuwi. Kowe tiba tali wangke, dadi iki engko mesti kalah. Ah, ampun dongake bola diomongi kok kowe nek karo wong tuwa ora nggugu. Mula kowe iki nek melik-melikan karo aku ki aja gur meneng wae. Kowe iki takono karo aku. Apa-apa ngelmu kasepuhan ki takokno menyang aku. Lah kowe ora kok anggere melik-melikan karo aku kowe gur ndeloki apa-apa. Tambah ya takon ki ngelmu-ngelmu sing luhur ngono lho. Oh ngoten. Aku ki santet tenung bondet pilut jengges kemodong telekim kuwi kabeh aku duwe. Oh ngaten nggih nek wonten mang surung donga keng mriki man. Nah ngono. Wah genah. Nek dipot kaya iki menang. Amilan kan langgeng etan kaya nyapa genine wong apa kloto takuwang ning jagat lara apa iki sering jagat gedang kuning menang-menang saking kersaning Allah. Ya menang wis. Wis genah menang. Nganti aku mubeng rene neh. Mergo aku ngerti kowe njapani lho ku arep gelut. Ya nggih ben menang. Sing mbok sembur kok kene iki piye?
nggonku perang ku ana kono. Lho, ajeng mriko niku, mengke niku nggih mriki niki. Ngenten. Mriki. Pun nek mboten ngandel, mang maju mengke tak bali ngriki. Ya omongi kok ora. Aku mengko menang apa kalah? Menang. Nggo niki cekelan kula manggawa. Nggo. Iki apa? Niki naminipun Lulang Kebolando. Tamani gaman mleset tumbak putung suduk bengkung. Nah niki manggawa mlen niki. Niki napa? Niki jenenge tali segarut. Tiang nika rumangsa kaya ditaleni. Kula menang kalih niki manggawa sisan. Nah. Niki napa? Niku napa nggih? Nika lho sing ngombe dawet ngenten. Wah, kena nggo jimat. Pun mang maju le. Edian. Wah. Wah. Yo. Wah. Yayi Prabu Ndarawati siadi mlaku menyang Amarta ninggal marang pun Kakang Yayi Enteni. Loh. Panuk semaning jajalan setan mempo menungso. Ana wong mlaku penak-penak dibrui menungso bongkowe. Ayo, amuk Jromoto. Ibadah mojo mojo geger putraku. Iki Baladewa. Lah kok dadi ora ngerti. Letak pekale ora weruh kentang ki mule. Para-para dibrui menungso. Jajalan kowe. Setan alas kowe. Ayo, kurang sekti mekulo. Kurang gaman bedati kowe. Menungso ora toto kowe. Apa iki? Apa kowe? Mlaku penak-penak kok bruing wong. Loh, Mbah. Pripun dasmu iki? Lho, ampun nesu. Kula niku diajar ngwong. Nah, mripat murah nyawang. Sing kok bruki kae jenenge Baladewa. Lho, Ratu Mandura niku.
Waduh. Lah jare mau mung pranakan Pandhawa. Lah sampean ki ya ora ngingetke kiwa tengen. Enek wong niku nek pekulitane beda karo liyane niku genah. Rada kuning, rada putih no. Nggih. Lah kuwi wong Mandura. Prabu Baladewa niku wong kejem. Wah, layak. Mabruk tenggen gegere niku kula tiba klumah. Moro-moro daya kula nggih krungu tantung ternyata lho. Oh, iki Prabu Baladewa. Ngoten lho. Wah, galak tenan, galak niku. Apa wis tuwa e? Wah. Lah kuwi teng griya gayane cas-ces. Namanya perang. Ngoten niku. Lho, perang nek teng omah sing ngakon sin, mboten sing ngakon. Ambung pun wadeh teng jero sentong kali bojone nggih terus metu terus cas-ces. Lho, duwe bojo. Lho saniki mpun. Nggih sikin dereng, saniki mpun. Waduh. Pripun Mulman? Nek ora wani maju mundur. Lah sing maju kula enten. Lho. Sampeyan wani kali Baladewa. Lah napa sing diwedeni? Uwong niku nek pun umure 82 niku pun mboten duwe wedi. Napa-napa urip kula niku gur kalek golek seneng lho, gelangku gedhi. Lho, niki. Wah, wong tuwa kok resikan men. Resikan. Wonten sego gogrok siji loro nu. Kula jumputi kok. Kula niku wong telaten. Nggih, pun mangsa borong. Mang tandangi ngono anggere diserahke karo kene iki wis genah nek menang. Namo sira mulata jaya mrata ing mangsa padha kakire putih kanggo lakon tek ngalas entek ngomah ketiban gamanku ora bakal njaluk banyu kowe. Nah, kene ya pinter ngono. Ora usah dikon ngono. Ayo. Waduh, penak ya. Hon, ajeng mang tamani napa? Burar maju kok petita-petiti. Kowe ngerti, anggere semuni mak ciu ngono iki wis genah menang. Yo. Ciu. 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 Loh, Loh. Neh iki. Kok ngene. Jarak karo Baladewa. Tak lolohke diapur kowe. Pak
playune kaya gambar corek. Dadak. Ya apa kuwi? Aduh, mati aku. Ayo, maju nani. Maju nang ndi? Keriyen. Maju nang ndi we? Hah? Iki njaluk diloloi panah. Wah! Wah! Yo, usungan mbahmu. Wah, yo. Do mundur sik. Tatkala narpa Kresna tan tulus nyagra ring Resiwara cah Nawisuta. Wah, Yayi Prabu Ndarawati wonten dawuh Koko Prabu. Wah, nganti kepuntal bebasan playunipun Kakang nungka siadi kang bakal prapta ing negara Ngamarta. Inggih, awit Ngamarta sakmangke nedeng wonten mendung peteng ingkang awengi. Mboten sanes kejawi namung cobaning dewa dhateng para kadang-kadang kula Brata Pandhawa Koko Prabu. Pandhawa kena bebaya. Inggih Koko Prabu. Wah. Lah ning iki mau kok ana bocah-bocah putra Pandhawa. Lah inggih menika. Sawetawis wonten ingkang nyerang negari Cintakapura. Kapara dinten mangke saking paningaling batos kula negari Ngamarta suwung komplang Koko Prabu.